ning para Drupadi. Ngono? Wah, Bagong. Bagong. Bagong kuwi abdi Pandhawa. Nadyan wonge srogal-srogol. Nanging Pandhawa wis keputangan budi karo Bagong. Pandhawa tau tate dimong karo Bagong, digula wenthah karo Bagong. Apa Werkudara bakal mentala mateni Bagong? Nek perkara le mentala karo ora aku ngerti dhewe, kowe ora bakal mentala. Ning kowe iso nggunakake srana-srana. Merem dipet rasa weruh Bagong, terus sikilmu tak uncalke kena sirahe Bagong pecah wis pisah. Bagong mati. Upama kowe ora mentala Janaka, kon mentang langkap sarana mungkur. Janaka ki wong titis. Jemparing ora usah didelok. Lesane wae mesti kena. Mula Janaka kon mungkur, kon mentang langkap colke jemparing kanthi mungkur, aja nyawang Bagong. Bagong mesti modal. Wis ngono wae, wis dadi syarat baline kunduring para Drupadi nang negara Ngamarta. Nadyan ora weruh aku ora bakal mentala. Nadyan mboten sumerep kula mboten badhe mentala bapa penemban. Ya nek ora mentala ya wis ora usah dadak werna-werna ndang bali ya. Ning para Drupadi ora bakal timbul nang labor-labet karo para Pandhawa. Wah. Janaka piye? Nggih, kula piyambak ugi bingung. Aja bingung, aja bingung. Apa kowe luwih mentala? Nek anak Prabu Puntadewa sedih, penggalihe merga kelangan garwa. Wong sedih iki kembange wong lara. Wong lara iki kembange wong mati. Nek nganti anak Prabu Puntadewa iki kok sedih, atine grantes saben dina, terus ketukulan lelara. Nek ketukulan lelara ora iso ditambani, terus tekaning pati. Apa kowe milih kelangan kakang tinimbang kelangan batur? Yudana ora Pandhawa mati. Nek Pandhawa mati penggalihe anak Prabu Duryudana nika ayem tentrem jinem. Nggih. Nah, niki gandeng Kurawa wis budal, terus Werkudara kali Janaka niku wis mapan teng negara Ngastina. Ala apa? Ngibarate kaya dene sinambi nyilem ngombe banyu. Mangriyen ta. Niku tegese napa? Sinambi nyilem ngombe banyu. Mengke nek durung nganggo bahasa Indonesia ora apik, ora wangun dikira nyalai pakem. Sinambi nyilem ngombe banyu menika sinambi menyelam minum air. Tegese kejaba Werkudara niku mengke nek upama ora iso dipateni kali para Sata Kurawa, Werkudara tetep ngestokke dawuh kula mateni Bagong. Ning kalah cacak menang cacak. Nggih. Werkudara mati teng negara Ngastina ya apik. Perkara patine Bagong mon kok gampang. Ning sing penting Werkudara mati. Nek Werkudara mati niku teges penggalihe anak Prabu Duryudana niku bakale ayem trentem. Nggih. Ngaten? Oh, nggih. Sagu menen? Sagu. Nek sagu Kurawa diketapke. Terus kula tak takon karo sampean, Kurawa Kada Baris niku ajeng napa? Kula tak takon karo sampean. Kurawa Kada Baris niku wigatine napa? Wong Ngastina ora ana mungsuh, ora ana parang muka Kada Baris. Baris kok seneng ora jama-jama nek kon gelut kalah. Nek kon Baris seneng ora jama-jama. Niki rak saora-orane nglatih supaya iso ditontonke teng kawula sak negara Ngastina. Ngaten? Pun Kurawa diklumpukke, kok nyegat Werkudara. Oh nggih, ngestokke dawuh. Lah sampean Kula mengke ajeng ngawat-watis kok kadohan nek Werkudara ketok atine miyur ajeng kula kuwatke supaya tetep mateni Bagong. oh nggih nggih. Mengke nek nganti Werkudara malah ndakwa Kurawa gawe perkara wani ngeroyok kalih Werkudara. Kurawa kalih Werkudara niku wis ora rukun. Nang ndi papan mesti gawe bentak silah dadi gejekan. Oh. Dadi tumrap Werkudara nek Kurawa ngeroyok Werkudara niku wis dianggep lumrah. Oh nggih nggih. Ngoten nggih Kakang. Nggih, pun ngoten mawon kula tak budhase nggih Dipati. Nggih nggih ngatos-atos. Kula tak mangkat cendak ketinggalan kereta. Oh nggih nggih ngatos-atos Kakang Penemban. Nyuwun pamit Dipati. Ngatos-atos Penemban. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Ngaprang sawanci-wanci praja paduka temping marang muka mboten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nun paman Lasa Jenar nggih ndadosaken suka marwata suta raos ing manahipun ingkang putra Ngastina pagaran ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggone ngadhep ngarsane manira
Paman Patih Plasa Jenar. Kawula nun nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi. Pisuwanipun ing abdi kepatihan namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah pangabektinipun ing abdi kunjuk Sandhapada Paduka anak Prabu. Kula tampi jawah sami-sami. Paman Plasa Jenar kaprayogakna anggonira ngadhep ngarsaning manira Paman Patih Sengguni. Kawula nun sampun boten kirang prayogi nggih anak Prabu Ngastina. Bapa Mbandurna, Bapa ing Sukalima, Sarawu Paduka kula ngaturaken karaharjan rawuh ngandika Bapa ing Sukalima wonten negari Ngastina. Bapa Mbandurna, Bapa ing Sukalima. Astaka swala sila bertapa, swalu gimbal, sumorante hawela, welaha. Nun inggih, Ger. Tansah pinanganing kawidadan ring sambi kula sawanipun ing Bapa ing Sukalima mangga widada. Niskala sawanipun ing Bapa nir ing sambi kala durga mendhak kala sirna. Nama kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Bapa kunjuk ngersa Paduka anak Prabu Ngastina Nger. Anak Prabu Duryudana. Kula tampi karya bombong raos sing manah Bapa Durna. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kula naknan. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing Bapa ing Sukalima Nger. Kawula naknan. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah wonten ing Datulya Pulut sing Ngastina. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kawula naknan nggih, Yayi. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing Raka ing Awangga. Namung derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken pudi astawanipun ing Raka ing Awangga kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Ngastina. Yayi Prabu Duryudana. Kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kawula naknan. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing Raka ing Awangga Yayi Prabu Ngastina. Apa dene sira Dimas Kartoparma? Prayogakna kula ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartoparma. Lho ri diwenji sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayipun Kartoparma. Derelan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk Sandhapada Paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina. Wis tak tampa sira Yayi ngaturke bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Waratakna mriksagung kadaningsun para sata Kurawa kang padha gantung sibo lan tatanan Prawadya Balajana ingkang padha saur manuk. Jeneng manira diambabarake wigatining pasewakan Kartomarma. Lho menawi sampun Paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Kanjeng Koko Prabu. Sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ngastina Koko Prabu Duryudana. Wangsul ngersanipun Paman Plasa Jenar Bapa Durna miwah Kakang Prabu Karna ing Awangga. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten samangke kula wantun hambaya ngirawuh jengandika sami wonten Datulya Pulut sing Ngastina. Bapa Durna Paman Harya Kepatihan apan menika sanes dinten pasewakan ingkang mirunggan lan saben dinten dipun wontenaken madyaning negari Ngastina. Nanging kaselakna toling raos daya gensangganing para sepuh mila menawi wonten lebatipun ingkang putra pun Duryudana sewu-sewu kalapatan kula mugi diagung pangaksami Paman Plasa Jenar Bapa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula. Anak Prabu Duryudana ngemuti bilih ingkang bapa menika gesang wonten ing Kepada Paduka anak Prabu ing Ngastina. Jernyatanipun kula menika sampun kadhapuk minangka Wrangkanata ing Ngastina. Mila menawi wonten bot repoting penggalih Paduka menapa malih bot repoting negari Ngastina. Sampun malih katimbalaning Wancirina nadyan kadhawuhaning Wanciratri. Ingkang bapa ing kepatihan boten badhe suwala tartemtu tansah mastuti sabda pangandika Paduka anak Prabu ing Ngastina. Milingking saking menika nggih gandeng ingkang bapa sampun kepareng sowan mugi ambabarana menapa ta wigatosipun dening Paduka ngawontenaken pasewakan ingkang bene lan adat ingkang sampun kepareng ambabarana ingkang sejati dhateng ing bapa ing kepatihan nggih anak Prabu ing Ngastina. Semanten ugi ing bapa ing Sukalima nggih. Kados kula gelak lampah kula daya-daya prapteng wonten ing Datulya Praja Ngastina pangajaping manah tan boten wonten sanes kejawi namung
Enggal kula nampi sabda pangandika Paduka anak Prabu Ngastina. Gandeng samangke ngbawa sampun keparang sowan ing Gatotkaca ya Praja Ngastina tumunten Ambabarana dhateng ing Bapa ing Sukalima mugi keparang supa paring dawuh. Wonten wigatos menapa dening Paduka ngawontenaken pasewakan ingkang bener adat ingkang sampun. Ingkang Bapa nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda Tama Paduka anak Prabu Ngastina nggel. Anak kula anak Prabu Duryudana. Yayi. Semanten ugi kula ingkang ngraka ngawangga. Mboten wonten sanes kejawi namung tansah angrantu sabda pangandika Paduka Yayi Prabu. Mugi kepareng enggalih Ambabarana sejata sing pasewakan menika wonten paridamel menapa Yayi? Yayi Prabu Ngastina. Long-long rambyang lingkang driya Lirewang Candra katawengan sumo timbias katu ritan limut kabiyataning rojit ram remendri ya ma nawung kekunging wang wisesa Pamanarya Wonten dawuh nggih anak Prabu. Bawadana Wonten timbalan nggih. Kakang Prabu Garwa kawangga Wonten dawuh Yayi. rinten panteraning dalu kula menika mboten badhe saged pisah kalawan anggen kula tansah angen nam-nam dhateng kawontenanipun kadang kula para Pandhawa. Nadyan jagat menika sampun sami nyebat yen utawisipun Kurawa lan Pandhawa menika sedherek tunggal Kanjeng Hyang Wiyasa ing Satwarga. Monggo anginipun sami badhe mestani ning tumrap Duryudana Pandhawa menika mujudaken satru munggu ing cangklaan. Pandhawa menika kula anggep mengsah kula piyambak. Gumlaring jagat menika boten wonten ingkang kula anggep mengsah satru bebuyutan kejawi namung kadang-kadang kula para Pandhawa. Mila slaminipun menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padhang, gesangipun Duryudana menika boten badhe ayem, boten badhe jenak, tuwin boten badhe kepenak manah kula. Rinten pantaraning dalu tansah dipun bebeda dhateng kawontenanipun para Pandhawa. Rina wengi ati kula menika tansah dipun gegasah dening para Pandhawa inggih bab samukawisipun. Mboten ateges negari menika kula namung minangka dados dapur ratu wakil bar wonten ing jagat bilih Duryudana menika Nalindra Ngastina. Duryudana menika Nalindra ingkang menang gadhahi pangwaos tumraping negari Ngastina. Ewa semanten nadyan sampun kula tetepaken wonten ing manah menawi kula menika Nalindra Ngastina ewa dene tansah gumana musik wonten manahipun Duryudana menawi ngantos Pandhawa ngucik dhateng negari Ngastina tan murunga negari Ngastina badhe wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Mila boten maneh
mboten nama mukal menawi pendak-pendak kula ngawontenaken parepatan, pendak-pendak kula ngawontenaken pepanggihan, pendak-pendak kula ngawontenaken pasewakan madaning negari Ngastina ingkang dipun rembag mboten wonten sanes kejawi namung Pandhawa. Kados pundi srananipun Pandhawa saged cupeta umuripun enggalo sowan dhateng panguwasaning Gusti. Kados pundi Pandhawa enggalo tekaning pati sampun ngantos gegasem manah kula. Mila mboten benten kaliyan ingkang sampun grembag wonten madaning pasewakan ingkang sampun kepengker. Dinten menika kula ngempalaken sangganing para sepuh inggih namung badhe kula kanthi supados sak mangke saged damel srana, supados sak mangke saged dados jalaran sirnanipun para Pandhawa. Kula mboten kepengin Pandhawa lana urip wonten ing jagat raya. Mila dinten samangke kula aturi paring pangandikan Boko Setunggal kawiwitan saking Paman Harya Sengguni Bawadurna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga ingkang kula anggep serati kula, ingkang kula anggep ini sepuh ingkang saestu njombani sarta nglabuhi dhateng pun Duryudana. Kula nyuwun supados dinten menika pikantuk karti sampeka ingkang sae supados samangke Pandhawa saged cupet umuripun gumelar wonten ing jagat, saged Pandhawa tumunten mapan wonten ing neraka Yamani. Awan wonten dawuh nggih. Monggo kula aturi paring dawuh. Miturut Paman Harya Sengguni, srana menapa malih ingkang kedah kula ginakaken supaya Pandhawa ndang cupeta umure, supaya Pandhawa ndang mudhar aja nganti urip wonten ing jagat raya. Aduh, nyawa-nyawa jimat kula nggih. Paribasan sampun ketelasan pemanggih, anggen kula munjuk atur ngersa paduka anak Prabu Ngastina menawi ngrembag babakan para Pandhawa. Utaminipun ngrembag babakan perkawis pejahipun para Pandhawa. Nuwun sewu. Paduka sampun priksa piyambak, sampun marambah makaping-kaping anggen kula damel srana pejahipun para Pandhawa. Ewadene Pandhawa boten nate saged dipun krenah cintrakanipun. Pendak-pendak Pandhawa dipun budidaya cintrakanipun malah waluya nirmala temah jati, jati temah mulya, tegesipun malah pikantuk kanugrahan. Pendak-pendak Pandhawa dipun jangka pejahipun malah kinayoman dening panguwasaning Gusti ngakarya luka. Nuwun sewu nggih. Lupya ingkang sampun kelampah. Sampun kaping pinten kula menika damel srana pejahipun para Pandhawa ewadene bab cabar gagar wigar tanantuk karya. Nalika Bratasena kula cemplungaken wonten ing Sumurupas. Mboten pejah Bratasena malah pikantuk tirta rasa kundha kamulyaning jagat. Sinten ingkang saged ngunjuk setunggal kendi kekiyatanipun wuwuh 100 gajah, mongko Bratasena kelampahan ngunjuk 8 kendi. Ateges kekiyatanipun Bratasena menika menawi sampun murka, kekiyatanipun sami kaliyan kekiyatanipun 800 gajah. Menika nggih. Nalika Bratasena kula loropaken wonten ing Wanamarta supados babat wana pamrikula supados dipun pejahi dening para bangsaning jim berkasaan. Nanging Bratasena mboten saged pejah, nanging malah pikantuk negari Ngamarta inggih negari Ngendraprasta. Nalika Bratasena wangsul wangsul dipun jangka pejahipun, jernyatanipun Werkudara menika dados kekiyatanipun Pandhawa. Nanging nuwun sewu, pundi ingkang kelampahan? Mboten wonten ingkang kelampahan. Malah ingkang mestinipun kedah menawi dipun petang sarana kamanungsan kudune tekaning pati. Nalika Pandhawa mapan wonten ing kutha Pramanakati, wonten ing Bale Sigala-gala, wonten ing Waranawata. Mlebet wonten ing pesanggrahan dipun besmi mawi geni ingkang murub mangalat-alat tepung gelang kekalangan, mboten wonten papan kinarya lumajar. Mestinipun menawi petanganipun lumrah Pandhawa 5 mati, Pandhawa 5 musna mati wonten madyaning Bale palermanipun para Pandhawa. Nanging nyatanipun Jawi ing atasipun dipun obong lor kidul wetan kulon kok mboten saged pejah. Ewa semanten malah mulya ngawibawa wonten ing wana Ngeka Cakra.
menika kanthi srana menapa kemawon Pandhawa menika mboten saged dipun pejahi Pandhawa menika mboten saged dipun krenah cintrakanipun menika ingkang dadosaken bingung manah kula ing atasipun Pandhawa menika jalma lumrah Kurawa ya jalma lumrah padha-padha turasing Begawan Wiyasa ning kok bedane bumi karo langit yen Pandhawa persasat kaya diayomi dening sing gawe urip yen Kurawa persasat kaya dikiwakake karo sing gawe jagat nah ingkang saged kula sebataken sing boten adil menika boten kok titahipun sing ora adil sing kuwasa mangkir miyin nggih mangkir miyin sampun kesesa nglepataken dhateng ingkang kawasa nyuwun pangapunten seklimah pengendika panjenengan nglepataken dhateng ing karya jagat menika mangke menawi Gusti paring bebendu dhateng negari Ngastina ingkang ngraosaken boten namung panjenengan piyambak nanging kawula sak negari Ngastina nderek ngraosaken sampun ngantos panjenengan nglepataken dhateng ingkang kawasa nuwun sewu menika mangke badhe boten sae kedadosanipun lajeng kula kedah kados pundi srana menapa ingkang kedah kula tindakaken nuwun sewu lho nggih janjanipun menawi kula petang-petang wonten mriki menika wonten tetiyang ingkang mestinipun saged damel srana pejahipun para Pandhawa dasar sampeyan opo matur ing kaya mekaten mergi Pandhawa menika dados siswanipun guru menika mesti ngerti dhateng keringkianipun Pandhawa iwa semanten menawi ngrembak bapatine Pandhawa kok saur manuk kemawon boten ngunjuk atur kemawon boten nuwun sewu menapa inggih saged dipun wastani nek tata lair piyayi menika ceciklu wonten Ngastina ning batin ngemuli karo para Pandhawa tata lair tresna karo wong Ngastina ning batine ngrangkul karo para Pandhawa buktinipun ingkang dipun rembak patine para Pandhawa wong dheweke ngerti keringkianing para Pandhawa kok tanpa matur tanpa paring pangandikan niku ateges wisuh lumuh ngentasi perkara kose Depate Ose, sabar. Ah, kandhak bleguduk suwaru gembel, sumerante, habela. Kakang Durna nggih. Ora usah dadak mbok sebut mboten samang sebut jenenge, ora usah mbok arani. Sing jeneng wong tua kaya kula niku mang balang liring mawon wis krasa kok Depate. Mang lirik mawon kula ki wis krasa. Merga wong tua niku perasaane peka, heeh. Nggih. Sampeyan krasa kena ngapa sampeyan krasa kok ra munjuk atur merga kula bingung sampeyan Pandhawa menika murid kula Kurawa menika siswa kula apa ya wangun apa ya bener ing atase kula menika guru lha kok kula mbelani salah sijining siswa kula menika mangke disebut guru sing ora iso digugu lan ditiru kula menika kudune tresna karo Pandhawa ya tresna karo Kurawa pengajaping ati kula menika rinten pantaran dalu sing kula goleki mung kepengin Kurawa karo Pandhawa ki bisa rukun aja padha pregejegan aja padha bentak sirah niku kekarepaning wong tua nuwun sewu nggih pripun sampeyan duwe gagasan kaya ngoten kena mawon sampeyan sakniki kudu krasa sampeyan sakniki mukti teng pundi teng negara Ngastina iso entuk brana picis pangkat derajat sapa sing peparing anak Prabu Duryudana sinuwun Prabu Dastarata tegesipun sampeyan urip niku urip merga mukti teng negara Ngastina mestine nek wong iso ngrasake mukti teng negara Ngastina niku labuh labet karo negara niku wis sak trepe ning menapa sampeyan mboten labuh labet tumraping negara Ngastina mangke liyen to nek Ngastina niku ketekan parang muka ana wong sing arep njoge kawibawane anak Prabu Duryudana Durna niku mang dokok marep kula mati kinarya adege kalandhanipun anak Prabu Duryudana kula sago kula mati aja kok ming dadi batang dadi bledok si bleget apa waton dadi cagak tuwaing anak Prabu Duryudana kula sago ning nuwun sewu nek perkara nglabuhi kok mateni murid kula sing kula tresnani para Pandhawa nuwun sewu lho Dipate niku sanes pakaryan kula Baduna wonten dawuh nggih menawi jengandika boten saged lan boten purun damel srana pejahipun para Pandhawa dinten samangke saged kula wastani tata lair Bapak Durna menika nderek kula ning batin sampeyan iku mungsuhe Duryudana mudhar ora ya wong ki saiki didelok muktine nendi le peparing sapa ya kudu manut karo sing peparing ora kok njur sak kepenake dhewe nuwun sewu nggih menawi dawuh ngaten menika
Manah kula bingung. Mboten usah bingung. Ajrah kalian melaking Jawata. Duryudana sing nanggung. Nek ana dosane, ana lupute sing kudu mangsandhap, kula sumpahke teng jagat manggawe karti sampeka. Piye carane Pandhawa tekaning pati? Nek ana dosane, ana lupute, kula sing nanggung, kula sing ajeng nyaur. Sesuk upama kula wis tekaning pati. Niku nganten niku saniki mangendika. Ora ao. Pendhita Komeng ao. Oh nggih. Bila dinten sampeyan kula triparing dawuh. Sampun wigih ringa-ringa kula mbetahaken karti sampeyanipun Bapak Durna. Kula mbetahaken keringanipun para Pandhawa. Kendas malu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadyalah salah dadi wana. Nuwun sewu lho, Ger. Inggih kula badhe matur namung semunipun astunipun menika cengkah kaliyan batin kula. Wis ta, rasan dadak werna-werna. Gek ngendika keringyane Pandhawa kuwi menyang endi kok dadak cengkah ro batin pun gek paring pangandikan. Oh nggih Dik Pati nggih ya abot tenan wong suwita menika nggih Dik. Nggih. Kudu iso ngerti sarta kudu iso ngaturake dharma bekti ya. Kula lakoni kaya ngeten iki mergo nggen kula tresna karo wong negara Ngastina. Kula lakoni kaya ngene iki mergo kula tresna karo para Sata Kurawa. Eka. Oke. Kula ajeng matur. Nggih, ngaten. Kakang Durna niku kudu sing tetep tangguh-tanggun. Nuwun sewu, Ger. Pandhawa menika menawi dipun prail utawi dipun pisahaken menika mboten saged pejah. Amargi Pandhawa menika gangsal kekiyatan ingkang mboten saged dipun pisahaken. Mila menawi kedah mejahi para Pandhawa menika sareng 5 cacahe. Upama Werkudara menika dipun pejahi piyambak, oh mboten badhe saged pejah. Kanthi srana menapa kemawon mboten saged pejah. Pandhawa menika 5 cacahe. Menika setunggiling angka ingkang sanget ageng tumraping daya kekiyatan. Dasaripun wonten negari Ngamarta menika panembah 5 menika sanget dipun tindakaken dening para kawula sak negari Ngastina. Turta dasar negari Ngastina menika ugi utawi dasar negari Ngamarta menika ugi 5 cacahe. Mula nek 5 menika dipun prail-prail mboten saged isa. Ning nek 5 menika sareng dipun pejahi menika badhe dados sarana pejahipun para Pandhawa. Terus carane piye? Sampeyan mangparing pangandikan nek 5 cacahe niku carane pripun? Ya Pandhawa 5 cacahe kuwi dikerenah patine, dikelumpukke. Ning endi ning alas apa ning segara terus dipateni bareng. Monggo 5 ning Pandhawa kuwi duwe kekuatan dhewe-dhewe. Pancen bener Dik Pati. Kekuatane Pandhawa kuwi luar biasa. Sing barep ya kuwi anak Prabu Puntadewa. Wong sabar sak donya iki sapa sing nguli anak Prabu Puntadewa? Sapa wong sing ikhlas sak donya iki sing nguli anak Prabu Puntadewa? Dijaluk bandane, dijaluk patine wae. Nek kanggo kabungane wong liya, nyawane diwenehke dening anak Prabu Darmakusuma. Nggih. Aja kok dijaluk patine, dijaluk bojone wae dikeke kok. Mergo kanggo kabagane wong liya, dheweke ikhlas lahir batin, orang grundel, ngono. Aku tawar njaluk kok. Oh. Ming ra penak atiku. Nggih. Nika napa-napa diwenehke wong ikhlas wong sabar. Nika kekuatane ning gone ikhlas lan sabar. Nika mboten ngungkuli kalih Sinten Prabu Darmakusuma. Mula kalau kengrat padha ngundangake nek anak Prabu Puntadewa meniku getih putih. Oh. Sami kalih kula. Nggih to. Nggih. Ngaten. Terus Werkudara. Werkudara niku nggon kasantosan, nggon kekuatan. Ngaten. Werkudara niku nggon kekuatan, nggon kasantosan. Sapa sing kekuatane ngungkuli Werkudara? Kula tak takon. Kurawa 100 cacahe kemawon menawi dipun tandhi kekuatane kaliyan Werkudara menika mboten ajeng isa padha. Ngaten. Sapa Kurawa sing digdaya kaya Werkudara, sing santosa kaya Werkudara? Mboten wonten. Sing jeneng Durmagati niku mbedol telowe dadak duyuhi sik kok. Nggih. Ming bedal tela lho. Werkudara dasare wis ngombe tirta rasa kundha, kekuatane 800 gajah. Nek wis ngamuk Werkudara niku mboten wonten sing iso mambengi kekuatane Werkudara. Niku nggon kasantosan. Tur dasare Werkudara niku jaba kasantosan, wonge doko kau ora tau basa, ora tau tata krama, ning lahir batine suci. Werkudara nika resik atine. Nggih. Saniki Janaka. Terus keringkiane Werkudara niku nggih napa? Kemen dening ngomong keringkiane kok wis tekan Janaka. Keringkiane Werkudara niku wonge ora tau nyelaki dawuh wong tuwa.
tansah ngajeni karo dawuh wong tuwa. Werkudara niku nek didhawuhi napa-napa mesti manut. Werkudara kowe mlebu alas kono. Ning kono ana kaya ngene. Lebonono. Golek ana, mesti sendika. Najan janjane dheweke durung ngerti, ning merga madhep manteping mesti Werkudara linambaran percaya. Ya merga percaya lan madhep mantepmu iku napa sing digoleki iso kasembadan. Oh, ngoten. Nggih, niku Werkudara. Mula nika nek ditokke karo wong tuwa kaya kula, kaya Sang Mahatmarsya Wara Bisma, kaya Sang Begawan Wiyasa. Wah, Werkudara niku manute ra jamak-jamak. Kandhane mah Lho, kula niku ngedongi kok. Lah nggih kula ya ngomong tenan. Lah saniki Janaka. Janaka niku kekuwatane teng pundi? Janaka niku kekuwatane nadyan nika lancur ing jagat langing bawana. Janaka niku Debyas Surasakti kalintang jayaning perang. Tinatan mendat dina menten. Tinumbak bun buntung. Nggih, rasah kesusu Kakang Drona. Jame ngoyak. Oh nggih. Janaka niku aja kok nek ngamuk aja kok titaswanta. Dewa mawon wedi. Oh, Dewa wedi. Ning Janaka niku duwe saben menungsa urip ora alam padang niku sak sampurnaning menungsa niku duwe keringkian. Sing jeneng Raka Sampurna niku nek diobong wentek kok. Niku tegese duwe keringkian. nggih, nggih. Nah, Janaka niku keringkiane nuwun sewu lho, Di mboten iki saru mboten ning men karo wong wedok. Oh, Janaka niki tek mus, tok mis. Tok mis. nggih. Janaka niku tok mis. Anggere ketemu wong wedok rada pripun nganti Janaka niku wah wis ora duwe kekuatan apa-apa. Arep gawa panah, arep gawa keris, panahe duncalke, kerise duncalke. Kaose duncalke. Terus nganten nika. Ngonten nggih. Nah, melonten keringkiane dhewe-dhewe. Mula nek Janaka nesu niku ora usah kuwatir. Janaka nesu niku aja dipethukke kanggo otot, kanggo okol. Ning cukup digolekke piyai putri. Oh, Sing pas karo kekarepane Janaka. ngoten nggih. Nggih. Terutama Janaka niku seneng banget karo sinden. Oh, Sing rada tuwa bathuke amba. Awake cendik. Ngaten? nggih. Niku Janaka seneng banget. Mula Janaka niku mboten nate keri mesti tetek teng Natayudan. Oh, Mergo ngenteni Betari Setombok. nggih, nggih. Niku tenan kok kula mboten gawe-gawe asli. Oh, ngoten nggih. Nggih, nggih. Niku Janaka keringkiane. Nggih, kula ngertos. Mula Janaka niku gampang keblinger. Janaka niku gampang menggok dalan yen karo wanita ingkang srestra ing warni. Ngoten nggih Kakang, mula ora muka nek Janaka niku bojone akeh banget. Lah, perkara Janaka bojone akeh niku aja manggagas. Janaka niku wong sing ngongso karo wong wedok, wong sing seneng karo wong wedok mboten. Janaka niku pendak-pendak garwa putri, Janaka niku mengku garwa putri. Menika ora kok waton wong wedok. Wong wedok iki iso ngunggahke derajate wong lanang apa ora? Wong wadon iki kedunungan wahyu tumraping wong lanang apa ora? Nek kedunungan wahyu lan iso ngunggahke derajate wong lanang. Piyai putri menika wis dipun mengku dening Janaka. Mula Janaka niku dadi lanang ing jagat lancur ing bawana niku mboten lepas saking cinta kasih seorang istri. Ngoten nggih. Nggih. Ngaten. Niku asli nggih Pati kula mboten goro. Nggih, nggih. Syukur iso siji ae. Nggih. Dene ora ya ora masalah. Nggih, nggih Kakang Drona. Lah, ingkang pungkasan inggih menika Nekula Sedewa. Menika wong kembar. Matine kudu bareng. Wong kembar niku kepenak ya wong loro, rekoso ya wong loro. Niku wis kodrating jagat. Nek sing siji kesandung, sing siji mesti ngrasake. Sing siji duwe lara, mesti sing siji ngrasake. Niku mang tonton, wong kembar pundi mawon sing ngonten niku. Nek ana sing siji lara, sing siji mesti ketok pucet. Arep ora lara ning ngrasake lara. Niku wong kembar. Nek sing siji mumet, sing siji ngrasake mumet. Niku wong sing laire kembar. Nggih kula wonten. Wong kembar niku sing siji lara, sing siji malah dolan. Niku kembar tenan mboten? Kembar tenan. Kula mboten ngapusi. Niku kembar saestu. Ah, ngapusi nek kembar tenan ya mesti duwe ciri gethek kaya ngono kuwi. Nek ora kembar niku ya tegese ora apa, metune bareng lho. Oh. Nek metune mbok siji niku tegese kembar ning kembar mboten asli. Tegese meng Kakang napa jenenge iki?
Kakang Kawah diari-ari ngoten nika. Kok ngawur. Kula mboten saking kula lho Dik Pates saking mburi kula niki. Kul niku ya goblok ora. Kakang Kawah ora. Kawah nggo blebeke kowe kuwi to. Nggih, sampean niku pendhita kan dadak noleh mburi barang. Karang lali e. Nek kae njaluk dikandani malah diblusoke kula niku. Ah, pancen. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Mula Pandhawa kudu dipateni barang. Nek mboten dipateni barang Pandhawa niku mboten iso mati. Dijangka kaya ngapa mboten iso sirna. Saking lumayan bumi krepel langit. Menika nggih. Nggih, matur nuwun. Kakang Prabu Karno, Wonten dawuh. wonten pangandika menapa ingkang badhe dipun ngendikaken? Nggih. Bab perkawis menika kula namung sekedhap kemawon nggih kula badhe ngujuk atur Perkawis menawi Prabu badhe ngersakaken pejahipun para Pandhawa tumrap kula saenipun dipun kenceng Bratayuda dipun tantang para Pandhawa supados adu atos sing balung kuleting kulit menawi cara kados mekaten menika samangke kula kinten Paduka Prabu kuwi badhe lega badhe kuncara asmanipun eman sanget ing atasipun Alendra Gong Binathara badhe mejahi dhateng para Pandhawa kemawon dadak mawi karti sampeka tur langkung malih nyuwun sewu lho Yai ngendikanipun para sepuh ingkang sami anjenengi madyaning pasewakan menika kala wau tumrap kula mboten wonten ingkang leres tumrap Kakang Prabu Karno mboten wonten ingkang leres nggih amargi kegiatanipun Pandhawa menika mboten wonten Pandhawa kemawon nanging wonten kalih ing tansah anglambari kekuwataning para Pandhawa setunggal Koko Prabu Sri Bathara Kresna angka kalih Semar Badranaya menapa ta sababipun dene para Pandhawa tansah kiyat lair lan batosipun amargi tansah sinanding dening Kyai Semar lan tansah sinanding dening Sinuwun Prabu Ndwarawati Yayi Kakang Duna pripun Dewati nadyan namung seklimah ngendikanipun anak Prabu Ngawangga kok tumrap kula cocok jebul Pandhawa niku le sentosa ora kok perkara 5 cacahe ning perkara Kresna karo Semar oh iya lali aku lah tak tenan to oh iya ya bener Dik Patih ngendinganipun anak Prabu Ngawangga iki pancen bener pancen Pandhawa ki lek sentosa merga diampingi karo titising Sang Hyang Bathara Wisnu ya kuwi Kresna angka loro Semar Badranaya lah saiki mang golek Israna piye carane supaya Pandhawa iso tekaning pati Pandhawa mati kudu bareng angka loro Pandhawa utawa Ngastina kudu iso gawe pati ning anak Prabu Kresna apa dene Semar yen ora loro kabeh ya salah sawiji ngoten nek ora Kresna ya Semar kudu mati nek Kresna karo Semar angel dipateni terus kula tak takon sanane mateni Kresna niku pripun angel lah nggih angel wonten carane mboten kula lagi bekah mikir mergo Kresna niku wonten sencaki nek ketemu kula wah kaya ketemu kue bolu bras nggih nek takon Semar mati niku gampang mergo Semar niku derajate ngaceplek derajat ping 800 dan 300 rupan carane mateni Semar nek Semar dijangka patine dijujuk mateni Semar ora iso Semar digawe ngenes carane ngenes Semar anake sing dipateni wong ki nek arep gawe muring ing wong lanang siji dirusuh ya anake loro dirusuhi bandane kuwi mesti menemuring oh ngoten nggih Petruk mateni nek Petruk ora iso dipateni gareng sing gampang mawon wonge kuru sikile becik tangane cekot niku dikupeng Kurawa arep mlayu nang ndi iso gebuki sirahe mengke tak mati gareng ya nek gareng iso mati nek ora iso mati Bagong pateni Bagong niku wong drogak-drogok nek omong sak penake dhewe ngoten tur niku ora tau nganggo petung Bagong diapusi Bagong timbali anak Prabu Duryudana diaturi sowane ning Ngastina mengko kowe arep diparingi dhuwit Brana Picis kowe arep dandani omahmu arep tukoke kendaraan Bagong mara tekan mriki diokon ngombe racun Bagong gletak tutuki modal nggih Bagong mati Petruk krungu Petruk sedih wong sedih niku kembange wong mati nggih Petruk sedih lara diabetes nggih stroke dengkule ora iso ditekuk Petruk mati ngenes nggih Petruk Bagong mati gareng sedih kembange wong sedih niku mati gareng terus
sirahe mlembung. Nggih. Mripate saya kira, saya ciut. Gareng mati. Petruk gareng Bagong mati, Semar sedih. Semar terus jeblok wetenge. Ngampet rasa susah. Nuwun sewu. Kula nek ngrasake niku wong ngomong niku kaya gampang nggih. Ming waton iki lara, iki mati, iki lara, iki mati, iki lara, iki mati. Kok kaya kepenak banget. Penak banget. Ame ngomong kok. Perkara mengko nyata napa mboten niku gumantung karo sing do nglakoni. Perkara mengko gareng iso dipateni napa mboten, Petruk iso dipateni napa mboten, Bakal iso dipateni napa mboten. Niku gumantung mengkene padha budidaya mateni anak-anak Semar. Pun ngaten mawon Depate. Niku pun dicok, pun dicok kudu golek patine Semar lan sak anak-anake. Nek Semar karo anak-anake mati, oh, Pandhawa ora duwe kekuatan. Pandhawa sedih atine. Wong sedih kuwi ora iso ngepake japa mantra aji jawe kawijayan. Pateni Pandhawa gampang ngene Sirna Margalayu. Sikra-sikra yen permana kanca sikra nglaket nawang sesangka nalin trombek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Purta-pura reka kiri-kiri nanggono magawe gelari wang-wang nalika semanten Drewili bunemaning sang Begawan Durna nganti kaya grojogan tinampi sanggya ingkang samya gantung sebo madaning datul ya Praja Ngastina liwati nampi nata ing Astina Prabu Duryudana ing batos mboten adamel jenjem tuwin tentrem nanging malah damel saya kodhong penggaling nata Ngastina Prabu Duryudana mila datan mobat datan musik nganti kaya tugu Sinukarta nglenggahi sabda Brahmana Raja ngendika sepisan datang kena wala-wali kaya Wikresna tumampeng delancang seta nalika semanten kasaru geger njaba apa to kang dadi darunane ora ana maten ukuran kang Gajah Medha Wandilan kejawi namung sawanipun utusan saking Negaring Amartana nggih satring Jodipati semawana satring Madukara Raden Werkudara Raden Arjuna ingkang dumrajak tanpa harapan kaya kaget kang samya mlati kanca piyak-piyak ana daya minggir jaluk dalan Sinomati jagat dinari among mbak lumembak ombak ing samudra bali lumut ambraganggem awita dencengan Pamanarya wonten dawuh nggih boten pangling mriku kadidine sowanipun kadang kula ing Jodipati kaliyan Madukara kasinggihan mekaten tumuli katimbalana menapa wigatosipun nggih paman lenggah ing mrayogi kula ngestakaken dawuh kadangipun Kakang Yai Werkudara Padha Raja Saprabanira Dimas wah
Duryudana kakangku iya. Slamet tekaku aku ngaturake basa aku katura. Dikepenake nggone padha ngabiyantono saning anak Prabu Duryudana. Yai, Werkudara padha kanthi raharja. Karna kakangku Slamet bektiku katura. Tak tampa Dimas. Yai Arjuna padha raharja sapratamu Dimas. Koko pikati kalawan Bapa Durna ya pancen mengkono. Ngertiya yen wis ana telung candra hetung kulungguhaning dina samengko. Drupadi Mbak Yuku ilang saka negara Ngamarta. Monggo ora ana baban kang mengo handha kang sumendhe. Wis ora kurang-kurang nggonku nyebar wadyabala telik sandi supaya goleki Drupadi samanggaken dhateng Paduka Bapa Durna. Borong anginipun badhe paring mangsulan dhateng pun Werkudara. Oh inggih, inggih. Ngestaken dawuh, kepareng kula badhe majengaken kula ngabiyantara. Kula semanggaken Bapa ing Sukalima. Turnana panalingan lumajaring ratri. Angganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda. Aku ngene ditinggal dening Drupadi Mbak Yuku. Mula gandeng kowe kuwi Brahmana lan kowe tak percaya dadi guruku, mesine kowe iso nuduhake menyang endi dununging Mara Drupadi Mbak Yuku Durna bapakku. Oh, lole. Menehi kaya karo sing wedok kuwi dadi jalaran lungane sing wedok. Iya. Angka 3. Sing lanang wis ora sentosa. Tegese piye? Wong wedok lunga saka omah mengko wis ana 3 sasi kuwi ana jalarane ya kuwi males sing lanang. Males sing lanang tegese piye? Tegese mbah kapan aku ora ngerti sing lanang tau konangan. Bekasan sing wedok terus males lunga saka omah. Lho, kuwi jalarane wong wedok lunga saka omah ki kaya ngono kuwi. Iya. Nek sak ngertiku barep ora bakal tumindak kaya ngono. Barep kuwi wong suci lahir batine. Barep kuwi ibarate menungso sing ora kelebetan dedusan kuming pakarti. Turahe pira diitung nganggo driji cecak kadalula. Nek tiba cecak kuwi berarti ora lunga, ming nang jero omah utawa ndrek ning sorlongan. Oh. Nek tiba kadal iku lho ndrek ning pekarangan. Mbok nek sentrong, mbok ning kamar mandi lan sak piturute. Nek ula iki tegese wis gawa wong. oh Lah saya aku tak takon karo kowe Drupadi. Lungane dina apa? Anggara. Anggara ki apa? Ora daya kowe pendhita kok ora ngerti anggara iki lho. Anggara ki Selasa. Anggara Selasa terus kasih apa manis? Anggara kasih. Selasa kliwon. Waduh, kuwi demit-demit do metu. Yo. Anggara kasih kuwi anggara kuwi 4 kasih kuwi 7. Ngawur to ben meneng wae rasa trewek. Wong ngomong kok dipancai wae. Hitungane dhewe-dhewe saka 5 karo 12 jenar iki dhewe-dhewe hitungane. Ora usah dadi padake. 7 karo 4 iku dijumlah dadi 16. Kuwi ora lunga adoh. Mengko bakal bali marang negara Ngamarta ning jebul barang tak takoke karo Danyang Semara Bumi. Sing lenggahna negara Ngaduna sing mawan nang pojok Beteng Kidul Wetan. Danyang Semara Bumi mas kandha karo aku yen to kudu nganggo syarat srana. Syarat srangane apa? Abot Werkudara, abot. Nek tak kandhake wis ora bakal iso kelakon mujuti srana iki kudu dadi syarat para Drupadi kondur marang praja ing Ngamarta. Nadyan kudu munggah gunung jegur segara. Aku sago. Oh, nek munggah gunung aku percaya karo kowe. Kowe iki bola-bali munggah gunung. Nek ming jegur segara aku percaya karo kowe. Kowe bola-bali jegur. Ning iki syarat iki ora nganggo munggah gunung, jegur segara. Syaratnya iki kudu nganggo bebanten. Wah. Bebantene sapa sing kudu nganggo dadekke tumbal? Tinimbang aku kelangan barep sing duwe rasa sedih mergo kelangan bojo. Halu aku negahake sapa sing dadekke banten tak nggone banten waton Drupadi bali nang praja Ngamarta. Teman? Yo tenan. Lahir batin? Lahir batin. Ora
bakal mingguh kowe. Ora bakal mingguh. Rungana Werkudara. Rungana ingkang setiti miturut mata batinku lan sasmitaning danyang semara bumi. Sing mapan nang ngleksanani. Wah, Kakang Mas sampun dipun penggalih. Monggo kundur mawon kula dherekaken Gusti. Wah, durna bapakku. Werkudara piye? Dasare apa? Lan sebabe apa kudu nganggo banten? Padine Bagong. Perkara dasar sebabnya aku ora ngerti. Aku pengen entuk sasmita saka danyang semara bumi. Sing tunggu ning pojok beteng wetan kulon. Mau kidul kulon. Ha, ndeng kidul kulon. Karena danyang iki nyok pindah-pindah kok ora tetap kok. Wah, Ning pokoke danyang, ketok masilir kupingku. Wah, adem iki cetok nek kuwi aku ning danyang. Wah. Sababe, nek pancen kowe kepengin bayu memulai ya jangka. Ana ing omahe Bagong takoni Bagong isih gelem melu Pandhawa apa ora. Dikandhake nek Bagong iki kudu dadi syarat timbuling para Drupadi. Ngono? Wah, Bagong. Bagong. Bagong kuwi abdi Pandhawa. Nadyan wong wis rogal-srogol. Nanging Pandhawa wis keputangan budi karo Bagong. Pandhawa tau tate dimong karo Bagong, digula wentah karo Bagong. Apa Werkudara bakal mentala mateni Bagong? Nek perkara le mentala karo ora kuwi aku ngerti dhewe, kowe ora bakal mentala. Ning kowe iso nggunakake srana-srana. Merem dipet rasa weruh Bagong, terus sikilmu tak uncalke kena sirahe Bagong pecah wis pisah. Bagong mati. Upama kowe ora mentala Janaka, kon mentang langkap sarana mungkur. Janaka ki wong titis. Jemparing ora usah didelok. Lesane wae mesti kena. Mula Janaka kan mungkur, kon mentang langkap colke jemparing kanthi mungkur, aja nyawang Bagong. Bagong mesti modal. Wis ngono wae, wis dadi syarat baline kunduring para Drupadi nang negara Ngamarta. Nadyan ora weruh aku ora bakal mentala. Nadyan mboten sumarep kula mboten badhe mentala bapa penemban. Ya nek ora mentala ya wis ora usah dadak werna-werna ndang bali ya. Ning para Drupadi ora bakal timbul labor-labet karo para Pandhawa. Wah. Janaka piye? Nggih, kula piyambak ugi bingung. Aja bingung, aja bingung. Apa kowe luwih mentala? Nek anak Prabu Puntadewa sedih, penggalihe merga kelangan garwa. Wong sedih iki kembange wong lara. Wong lara iki kembange wong mati. Nek nganti anak Prabu Puntadewa iki kok sedih, atine grantes saben dina, terus ketukulan lelara. Nek ketukulan lelara ora iso ditambani, terus tekaning pati. Apa kowe milih kelangan Kakang tinimbang kelangan Batur? Lah nek aku luwih kelangan Batur. Batur ki dudu sapa-sapa. Batur ki dudu anak dudu kadang. Ming melu ngempek ngono bae. Mula nek nganti kowe ora mentala ya wis ora apa-apa. Ning ora bakal kowe kelakon ketemu karo Dewara Drupadi mbakyumu. Kadangmu sepuh Narendra Ngamarta bakal saya lara penggalihe. Wong lara ki mesti bakal tekaning pati, mbuh suwe, mbuh cepet mesti bakal dipundhut marang panguwasaning Dat Kang Purwendat. Mergo wong lara ati ki ora duwe tamba. Wong lara ati ki ora ana tambane. Kejaba tambane yen to engkang bisa gawe seneng ing ati, mongko sing gawe seneng ing ati wis ora ana ning negara Ngamarta. Anak Prabu Puntadewa tekaning pati, Bagong urip ning kowe sedih selawase urip mergo ora iso ngleksanake dawuh kadang tua Werkudara. Percayapun para Pandhawa ki mawon menika mangke badhe kasembadan. Dasarmu apa kok iso ngaturke bakal kasembadan? Bagong mati, kula wis matur to. Nek kepengin gawe pati ning para Pandhawa niku kudu matine Semar lan sak anak-anane. Nggih. Monggo niki wis ana srana Bagong tekaning pati. Kok iso sampeyan iso ngendika nek Bagong mati Pandhawa ya bakale tekaning pati. Bagong mati, mongko sing mateni Werkudara. Kawula padha ngundangake nek Bagong tekaning pati Werkudara sing mateni. Oh, mesti anak Prabu Puntadewa duka penggalihe. Terus anak Prabu Puntadewa ngukum karo Werkudara. Werkudara kon minggat saka negara Ngamarta. Werkudara mlebu ngalas mati. Nggih, ngaten nggih. Lah Petruk Gareng nesu karo wong-wong Pandhawa.
mergo wis wani mateni Bagong. Petruk gareng ngraman teng negara Ngamarta pethuke Janaka do gelut. Petruk gareng mati saka tangane Janaka, anak Prabu Puntadewa duka melih. Janaka didukani mlebu ngalas mati. Lho apik to, rancangane sip to. Perkara kelakon apa ora? Ning sing penting iso diomongke ngoten lho. Nggih. Nek diturut terus gareng Petruk Bagong mati, Semar ijen. Semar ijen tingak tinguk. Bingung uripe. Ora ana sing ngadeni, ora sing jak guyon, ora ana sing jak tetembangan liwung. Nggih. Semar sedih. Jukuk ladeng suduk salira, jukuk. Tali gantung. Semar Mati. kantun anak Prabu Puntadewa karo Nekula Sedewa. Nekula Sedewa kancah sedih hatine. Wong sedih niku kembange lara, wong lara kembange mati. Nekula Sedewa mati bareng. Mati bareng wong kembar niku sing siji lara, sing ngrasake lara, siji mati, siji mati. Oh. Kantun anak Prabu Puntadewa piyambak. Bingung, tilang-tilang. Arep nendi arep ngapa? Dadi ratu ra ana penggawane, ra ana nayakane. Nggih. Anak Prabu Puntadewa nglalu. Pun selesai. Pandhawa mati, Panakawan mati. Wonten sing ngamuk. Sing ngamuk sinten? Prabu Kresna kelangan Pandhawa, kelangan Panakawan. Ditelusur sapa sing miwiti jebul wonten sing blakake. Nek sing dadi tuk sumbering perkara Begawan Durna. Mongko teng mriku wonten Sencaki. Sencaki nyaut glugu goleki sampeyan. Ajeng dandani omah napa? Mboten. Gawa glugu niku ajeng ngepruki sampeyan. Ah, mboten mawon. Niku ora karangan sampeyan. Karangan kula karo karangan sampeyan niku wis beda. Kresna ya bingung Pandhawa tekaning pati, Panakawan tekaning pati. Kresna ya ora duwe kanca. Kresna ora duwe ruang. Kresna ora duwe sedulur. Dadi ratu ora duwe kanca, ora duwe ruang, ora duwe sedulur niku sedih atine. Wong sedih niku kembange Lara. wong lara niku kembange Mati. Pun sedaya bakal tekaning pati. Kabeh mati, Pandhawa mati, Prakresna mati, Panakawan mati. Terus sing teng donya ming Kurawa. Kurawa, nggih. Kurawa ya sedih ranti kanca. Kurawa do sedih kabeh. Wong sedih kembange lara, mantekaning mati. Mati Kurawa. Ming kantun kula, Sampeyan ya sedih ranti kanca. ning kula tetep seneng. Sebabe Bendina numpak jaran ngalor ngidul. Ora ana wong ganggu. Merdeka. kurang saku kok sampeyan dhewe sing arep golek seneng lho. Lho, nyatane ngoten kate Pak. Oh Durna, Wonten dawuh. dereng kasembatan kula sampun ngaturaken panuwun. Padi nggih, Pak. Napa? Sami-sami. Sami-sami. Nggih. Ngaten nggih. Bapak Daryo. Wonten dawuh bodhana kang putus ingsun kundur kedatun. Non paramadal pasilan yen tambahing pangestu. Bodhana. Wonten dawuh nggih. Kinarya tandha matur nuwun, tandha tarima kasih saking kula kanthi wonten ing sasana pambujanan. Lho, napa menika? Sasana pambujanan menika menapa? Ya ngalah. Pendhitaning ratu kok sasana pambujanan kok ora ngerti. Sasana papan pambujanan menika dahar. Oh, maem. Nggih, kasinggihan mekaten. Oh, nggih, monggo kula dherekaken. Monggo. Wonten menapa kemawon, nggih? Ayo jinuwun ora presa. Jinuwun ratu kok ana apa wae ora sampean bengi iki kok oleh Dinggo nglipur ati kula, Depate. nggih. Kakang Prabu Karno. Nuwun sewu Yayi, bab perkawis menika kula mboten nderek kula semanggaken. Pawan Haryo, wonten dawuh dataran para sata Kurawan para kawula. Nun inggih, ngestaken dawuh Kartowarma wonten timbalan. Budhana kang padha sepingsun kundur kedatun. Nuwun paramadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Kartowarma. Purna gatine pananggilan santus kundur kedatun jeluk saking dampar kencana. Kinapit gambaran gading. Dadhaken sanggaring para banjati manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil patraning keprabon. Gawe dengan saking Mandura tindak nyosri Naranata katon gumebyar candraning Sang Nata wau.
wonten apa melih kayane sampeyan mau dikanthi dahar sareng kembul bujana kalih sinuwun Ngastina. Lah kok mboten kanthi kanyono-nyono kok malah pun mrepeki kalih ingkang rayipun Sengguni. Ngeten nggih, Pati. Nggih. Niki supaya Kurawa duwe gawean. Kurawa sing pun budal sajuru-juru niku Nggih. didhawuhi supaya gawe srana cintrakaning Werkudara. Lho mangkiri to. Niki janjane sampeyan niku nuwun sewu, carane wong niku le mikir pripun to. Werkudara wis saguh gawe pati ning Panakawan, jare patine Pandhawa niku nek Panakawan tekaning pati niku bakal ringkih para Pandhawa. Nek Pandhawa ringkih gampang gone gawe pati ning para Pandhawa. Ning kok niki molak-malik malah saniki Kurawa kon nyegat lakuning Werkudara kalih Janaka niku pripun? Oh, sampean ora ngerti kok. Niku jane kambah ora mung Karti Sampeka. Karti Sampeka supaya Werkudara mateni Panakawan. Lah sing teng wigati rak patine para Pandhawa, ora ngoten ta? Nggih. Pandhawa ora kudu mati ta niku? Nggih. Kersane anak Prabu Dana rak Pandhawa mati. Nek Pandhawa mati penggalih anak Prabu Dana nika ayem tentrem jinem. Nggih. Nah, niki gandeng Kurawa wis budal, terus Werkudara kali Janaka niku wis mapan ta negara Ngastina. Ala apa? Ngibarate kaya dene sinambi nyilem ngombe banyu. Mangkiri to. Niku tegese napa? Sinambi nyilem ngombe banyu. Mungkin nek durung nganggo bahasa Indonesia ora apik, ora wangun dikira nyalai pakem. Sinambi nyilem ngombe banyu menika sinambi menyelam minum air. Tegese kejaba Werkudara niku mengke nek upama ora iso dipateni kalih para Sata Kurawa, Werkudara tetep ngestokke dawuh kula mateni Bagong. Ning kalah cacak menang cacak. Nggih. Werkudara mati teng negara Ngastina ya apik. Perkara patine Bagong mon kok gampang. Ning sing penting Werkudara mati. Nek Werkudara mati niku teges nggale anak Prabu Duryudana niku bakale ayem trentem. Nggih. Ngaten? Oh, nggih. Sagu mboten? Sagu. Nek sagu Kurawa diketapke. Terus kula tak takon karo sampean, Kurawa kok do baris niku ajeng napa? Kula tak takon karo sampean. Kurawa kok do baris niku wigatine napa? Wong Ngastina ora ana mungsuh, ora ana parang muka kok do baris. Baris kok seneng ra jama-jama nek kon gelut kalah. Nek kon baris seneng ra jama-jama. Niki rak saora-orane nglatih supaya iso ditontonke teng kawula sak negara Ngastina. Ngaten? Pun Kurawa diklumpukke kok nyegat Werkudara. Oh nggih, ngestokke dawuh. Lah sampeyan Kula mengke ajeng ngawat-watis kok kadohan nek Werkudara ketok atine miyur ajeng kula kuwatke supaya tetep mateni Bagong. Oh nggih nggih. Mengke nek nganti Werkudara malah ndakwa Kurawa gawe perkara wani ngeroyok kalih Werkudara. Kurawa kalih Werkudara niku wis ora rukun. Nang ndi papan mesti gawe bentak silah dadi gejekan. Oh. Dadi tumrap Werkudara nek Kurawa ngeroyok Werkudara niku wis dianggep lumrah. Oh nggih nggih. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Pun ngoten mawon kula tak budhase nggih Dipati. Nggih nggih ngatos-atos. Kula tak mangkat cendak ketinggalan cerita. Oh nggih nggih ngatos-atos Kakang Merban. Nyuwun pamit Dipati. Ngatos-atos penembahan. Pandya Pandhawa yuk gumulung mangung sireng sata Kurawa kambah ongke surgatite Barut layut sagung ratu bubar barisan paman ngawe melih para anak-anak sampean Kurawa. Enten apa? Kok mboten wiwitan sadurunge pacak baris.
Lah kok pas barisan rampung kok sampean ngundang kula mlene enten apa? Kula tutur sasana nyadong dawuh lho. Paman Kartomarmo cumadong dawuh. Man. Kula pun citraksi. Nyadong dawuh man. Enten apa sak rampunging barisan? Lah kok dadi paman ngawe mrene para sata Kurawa? Paman kula pun swata maca madhong dawuh. Ya Pak kadake putra budil wegati cumadong dawuh. Dur, Nur. Ngerti ora? Iki aku mau dicegat Kakang Durna. Lho, Bapak Penemban Durna cegat sampean. Iya. Ingkang sekawit ra ana dawuh apa-apa ning kok Kakang Durna duwe ego vertikel. Ego vertikel nopo? Kowe kabeh ora kenen bali marang kasatriyanmu dhewe-dhewe, aja mbok kendhone nggonmu dandan. Nanging malah kepara kenceng ngono. Kuwi kalau siul. Kowe kon ngoyak Werkudara. Terus Werkudara dipateni ning negara Ngastina. Wis kuwi dawuh Kakang Durna. Ngono wae, kira-kira sapa sing saguh menyango, sing ora saguh ora apa-apa. Baliya ning kasatriyanmu dhewe-dhewe ora masalah. Ning sing saguh kira-kira mangkat wani karo Werkudara. Werkudara dibondo tangane krincung sikile lebokke pakunjaran. Wis kuwi wae dawuh ndang do menyang aja nganti kaya bocah cilik. Piye kok meneng kabeh? Dur. Kowe iki takon ngoyak Werkudara. Ada. Nek wis kecekel dibondo tangane dikerinceng sikile, kok malah doting pendonom. Wani ora? Apa ya mang takoni mang opahi pinten miliar menungso niku menurut gelem wani karo Werkudara. Ora bakal ana sing wani. Tur nggih boten ketemu ngakal to man Werkudara jare wis saguh mateni Bagong. Bapak Durna niku wong tuwa sing kurang gawean. Wong tuwa sing gawe perkara. Wis gawe perkara Werkudara kon mateni Bagong niku mengke nek Bagong nganti tekaning pati kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ora wurung nembet keselametaning para Kurawa. Lah kon niki malah aneh-aneh. Dawuh karo Kurawa kon mateni Werkudara niku wong tuwa nganggo pikiran ora. Nek manut kula sesuk iki rasa golek Werkudara ning goleki Durna keprunge ndase. Bose citraksi sabar. Wong ramutu. Wong wis penak-penakku Kurawa ora digawean kok kon mateni karo Werkudara. Man, piye? Kok Kurawa semen iki nek ditandhingi karo Werkudara ora ana sing iso menang. Mula sampeyan dawuh kono yak Werkudara niku do meneng mawon niku mergo do atine trap tapan. Bener ngendikane Citraksi man. Sampeyan niku ya nek didhawuhi aja mung waton nampa dawuh, sampeyan pate ya lumangsa kula lan ide. Blas ora tau iso mikil. Wis sampe apik kula ora melu perkara niki malah sampeyan werna-werna macem-macem gawe kasangsaring anak-anak sampeyan Kulawa. Nek nyekel Werkudara niku bab sing angel kok njur sak kepenake dhewe ora. Aku mkandha to, sing wani sapa? Nek perkara ora wani sak karepmu, sing wani kon maju, sing ora wani do mulih ning kasatriyane dhewe-dhewe. Dawuh iki ora kudu. Mula sapa sing ketok wani karo Werkudara sinambi njajal ketrimaning uripmu mangkat. Sing ora wani ora mangkat ora apa-apa. Wis ngono wae pikiran dhewe-dhewe nek ado menyang-menyang nek ora ya ora apa-apa wong iki ora kudu kok Le. Citraksi nggawa plinteng ora? Cengkune ak plintenge. Wong dawuh kok cak kepenake dhewe tanpa nganggo pikiran. Sing do wani mangkatot sing ora wani mulya. Ha kene iki wis dadi satriyaning plaja, wis dadi pangelan pati, disumpah supaya wani lan nampa dawuhing pepundhen. Ngene iki lak lipur kabeh nggih, Mas. Lah iya. Oh, pati sengkune wani iblis tenan. Weh, ya wis yo. Kalah cacak menang cacak. Upama mengko kalah ya do mundur rasa dipeksa pokoke sak titahe ketok nyambut gawe. Lah nek kok mangkat alon-alon. Lah ngono.
sumirah ingsun prihatin waspagung mijil tuhu dahatan tanpa karya senggang rinemekan Gusti Gelung Rebuk kersanipun kados pundi dene ingkang rayi tumunten dipun gendhog medal Jawi wonten negari Ngastina Janawa wonten dawuh kowe kelingan ora duk nalika kowe nangis gondeli karo aku inggih nalika aku pamit bakal golek ngelmu kasampurnan papane ana jroning segara golek kang aran Tirta Pawitra maning suci kabeh padha nangisi karo Werkudara apa ana jamak lumrahe ngatasé wong gayuh ngelmu kok nyemplung telenging segara kabeh padha ngarani yen to aku tekaning pati kowe Kresna kakangku barep kakangku Nakula Sedewa Babu Kunti padha nangis ning kedaton negara Ngamarta ning nalika semono nggon ora percaya karo Durna bapakku kawusanane piye sing tok anggep Durna nyengsarake marang Werkudara kabeh mau ora nyata malah aku bali entuk wujuding Tirta Pawitra maning suci tegese apa sing dikendikake dening Durna bapakku keta katone nggone paring pangandikan mung sarwa sembrono mung sarwa gecul gumarucul nanging sejatine aku percaya lahir batin karo Durna bapakku mula kowe tak jak supaya metu saka kedaton wikanti ayo apa sing didhawuhke Durna bapakku ditindakake apa menawa kanthi srana padine Bagong Dropadi Mbak Yuku bakal bali marang negara Ngamarta Kakang Mas nanging menapa inggih badhe kula lan panjenengan samangke mentala dhateng pun Bagong ora mentala sepawa-apa apa abot Bagong tinimbangane Dropadi mula wektu dina iki ora sadadakaken gunem tanpa guna ayo budal ning Karang Kadempel Bagong digoleki yen Bagong ora gelem dadi tumbal aku sing bakal mateni Bagong Werkudara mandeg le Werkudara Dursasana kakangku ngoyak karo aku mrepegi papanku nggonku sak jagung karo Janaka kowe nang kene padha karo kowe mlebu kandhang macan wong Pandhawa mlebu negara Ngastina mbuh kuwi dianggep sedulur apa dudu sing baku kowe tekan Ngastina padha karo Sarapati ora duwe niat aku gawe perkara karo Kurawa niatku mung ketemu karo Durna bapakku ora sandhakaken gunem tanpa guna ayo kowe tak bondo tak krincung sing ora leboke Pakunjaran ora tak nepangan kowe mati garing ning jero Pakunjaran Pandhawa kelangan Werkudara ora ana sing nggo kekuatan apes jurite para Pandhawa ora sandadak nglakoni perang gedhe Bratayuda Pandhawa mutar moko siji wah wong gerak karo dideplok ndase baju rene yen pengen jajal karo Werkudara wah tebak dadamu ngene warganing patimu sing lena prapting laris Kakang Dursasana
Aku ra wis omong ta. Kowe iki rasa sok aneh-aneh. Wong Dursasana kowe kalah kok kowe maju. Aduh, gak tak percaya Malah nyanyi. Prihman Bu saka kula nyunyuduk kula dhewe man. Aduh ditutut ditutut Ditututke. ditututke man. Aduh aduh Piye ta? Malah bengok-bengok. lara man lara aduh mang dudut dicidoni sik alon-alon Iki ya alon-alon. Ora bengak-bengok kok ndak malah krungu jan. aduh Wah, jan. Aku kira mentol ae. kerise bendol ngarep man kerise bendol ngarep nang ngarep ucul niku tatune jembar banget aduh Mana tak dudutke. Menduduh aduh Ngampet sik. Diambet supaya aja nganti lara. aduh janoko keparasan aduh malati anak-anake Ipate ditotok. sampeyan kurang ajar kok lololore Nek kowe ora trewet iki njur marampung. Nek kowe cerewet malah rampung-rampung. Anteng. Rasa omong. Dikit lagi man, dikit lagi. Wah, ya kaya ngene kaya. Aduh. Ku tak percaya, aduh. Wis gek mlayu nang nggone Kakang Durna men ditambani iki ana warangane lho. Nek nganti kenapa-kenapa cilaka mudhar kowe. Aduh, bapak penebat kula nyuwun senjata pitulung penebat. Kakang Mas Jlambrong menapa inggih paduka badhe tumunten bidal ngupadi kalian Bagong wis dadi anteping tekadku tinimbangane aku weruh mbarep ngrantes mergo ora ketemu karo bojone Kakang Mbok Waradrawadi alwung aku nyawang Bagong dadi banten ora dadi ngopo Kakang Mas wah ayo nek kowe wani ayo melu aku Pramara remang uswamya ngambrang kadi karunaning kaswase
dosang gondo astrat maca lengleng lalu mangulati Ndara Werkudara bekti kula Den ya tak tampa Ndara Werkudara Ndara Janaka bekti kula nggih Ndara ya garing ya garing tak tampa Ndara Janaka Ndara Werkudara bekti kula nggih Gus ya Petruk tak tampa ya Petruk tak tampa Ndara Werkudara Ndara Janaka bekti kula nggih Den ya Bagong tak tampa enten apa gawe kaget rawuh tanpa sraba mboten wonten menapa-menapa kok mak jelek rawuhipun Ndara Werkudara kula ingkang ngabdipun Semar nyadong dawuh Den Semar kula praptaku ning Karangkadempel sayekti mung bakal nanting karo kowe nanting perkara napa kowe ngerti apa ora yen to Mbak Yuku ya kuwi ora Drupadi sawetara lunga saka negara Ngamarta Gusti Ayu Wara Drupadi tindak saking negari Ngamarta yo lah sebabe aku dhewe ora ngerti nganti tekan dina iki ora ana sarta ora bisa ditemokake mula banjur barep kakangku utusan karo aku sowan menyang resaning Begawan Durna ya bapakku aku takon menyang didununge para Drupadi Durna bapakku paring dawuh para Drupadi sayekti bakal bisa bali marang negara Ngamarta nanging lamun negara Ngamarta kudu ana tumbal negara Ngamarta kudu ana tumbal lah tumbale napa Semar sing ken ngupaya tuwin ken goleki kula golekane nek waton cetha tumbale wah Semar kula kowe tresna karo Pandhawa apa ora lahir batin to Den sikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil kula nika tresna kali para Pandhawa pripun sampean ajeng dawuh napa yen kowe tresna karo para Pandhawa tegese kowe kudu ikhlas bab napa jarene Durna bapakku sing kena dienggo tumbal balekake Drupadi Mbak Yuku ora liya kejaba mung siji wah pripun ampun ragu-ragu Bagong anakmu tak boyong tak dadekke tumbal iki mbok menawa numuse impenmu Pak Ndara Werkudara wis dawuh kaya ngono Gang dong apae kowe iki ngerti ora ngapa Ndara Werkudara iki mau omong apa Semar Ngamarta mbutuhke gombal wondene gombal mau ora kudu ngomong sandangane Bagong basa budhek kowe kaya ora ngrasa ta ya Gang piye Pak aku ora iso mikir kowe tak omong ya Gang piye ana apa sing perlu tak tanda tangani kowe mlayu wae sing adol gundulmu kowe ya ini kon mlayu padake maling kowe gak omongi ya Le Ndara Werkudara rawuh mrene kowe Ndara Werkudara golek tumbal supaya Ndara Drupadi timbul ning negara Ngamarta terus rasa do nangis to terus piye maksude tumbale iki sing arep nggo tumbal kowe wer goblok aku Ndara Werkudara omong dhewe kowe nek ora mlayu piyai loro kae ngerti pambegane to Gang mlayu sing adoh mlayu golek slamet aduh wis Bagong aja nendi-endi arep tak kowe ning negara Ngamarta weh adalah truk kaya ngene iki ora tak adepi aku nyingkir padha karo aku nyingkiri masalah arep ngoyak aku terus menengo truk menengo reng aku tak mlayu
Bagong tiga tumbal, Pak. Ya ora golap umbel to, Mer. Ndas kok golap umbel. Aku dhewe ora mentolo. Lah kok kelakuane ndaraku kaya ngono apa Ngamarta ki ora enek sinuwun Ndarawati apa piye to? Jebul bener omongane Semar. Ngimpi dadi manten ora kanthi nyono-nyono kok aku arep dadekke gombal. Yo ngalah wis pisah karo kulawarga, pisah karo anak-anakku. Yem Murti yem. Aku pamit ya yem. Ngene ta uripku keloro-loro kelunta-lunta temenan. Lah ngandel ora wis arep tekan kene. Kena ora tak gawe srana. Wis ora bakal ampung perkarane. Sing ora mlayu sing adoh. Muga-muga Ndara Janaka liwat kene wis ben kejeglong ya ben kurang ajar wong ora salah kok Adipati. Adipati satriya mlaku kok kejeglong. Bagong lemahipun kedhuk ditutupi godhong. Piyambakipun pados gesang supados kula mboten saged ngoyak dhateng Bagong. Wah, edan oyahe. Bocah kok ya pintere dioyak. Ketoke wis cedhak kok ilang tak kedhepake. Wah. Nendi Bagong, kowe aja mlayu. Srana timbuling para Drupadi. Kowe kudu dadi banten ikhlasnya nyawamu, Bagong. Wah, kaya ana wong ambekan, megap-megap. Wah, Bagong, aja ndelik. Bagong. Wah, kaya ana swara makmuk. Anggere kecekel boyong ning Ngamarta, tak gecek sirahe. Wah, nedi menungsane. Wah, kaya ning kene. Wah, Bagong. Aduh, mati aku. Wes. Badak bundas. Nan tak lakoni. Piye munggah gunung aku melorot. Sing pisanan sukses. Sing kedua kok sing tiba kok ndasku sik. Wah, wis ngrekoso tenan iki. Piye wis? Ndarawarku Dara ketoke ya wis kentekan akal. Wis ora ngoyak aku nang nganti aku mbok ngetok pesungul. Konangan Ndara Janaka Bagong ijek urip sifat jemparing ratas gulumu. Modal. Piye to iki nasibku iki?
Wah, jan. Aduh. Wes monggo aku ndeleke lawuh nang omah. Wis genah dipangan murtiyem. Kae dokoh banget. Oh, tak tukoke ayam goreng kok ngerti mung kari sikil siji. Mangane jan luar biasa. Wis entang-entang mandang ora tenan. Wis tinimbangane urip ketoyong-toyong mati ah. Golek dalane padang. Ngelampu. Apa jenenge? Apa kae jenenge? Wis luwih becik ngalu. Ngelalu ndeng kok ngalu. Ngelalu wae aku. Golek dalane pati. Dewa. Dewa. Dipun wengakaken lawanging kasuwargan Jawata. Kula ingkang abdi tampun Bagong badhe pados mergining pejah. Kula arep golek dalane pati. Pun boten wonten gunanipun kula urip ana kalah padang Dewa. Sampeyan krungu mboten Dewa budhek kabeh. Mangkel tenan aku. Ngarep kae kaya ana sumur. Nyemplung sumur kowe. Anggere nyemplung dase sike nang ngisor kena watu padas mati sek wis. Wis men lah. Amane aku mulai dadekke tumbane negara Ngapata. Tak ikhlasake nyawaku wis men. Weh, Bagong, Bagong. Weh, salah kaitan lah. Dolot. Wah, lah sekitar. Nangka bosok dikopiok kari betone. Aduh Bagong, lah kok dadi kita nekat kaya ngono ki piye? Nyemplung sumur. Mangka sumur tuwa kaya kene iki. Ngisore mesti ora ana banyune, mesti mung padas suri. Waduh, kita tekan ning pati iki kok nganti kawanguran Sang Hyang Jagat Girinata. Sinengguh Bathara ora iso menggak marang kekarepane Bagong. Aku nampa duka. Wah, lah Bagong lah kok dadi nekat kowe. Bagong, kita aja mati, Bagong. Kita aja mati. Bagong, kita aja mati ora ditemarang Sang Hyang Jagat Girinata. Sapa ta iki rame banget iki? Lho. Kita ki nyemplung sumur kae isih urip. Ameng sadengkol le. Mengkeletan bes iki apa? Jebul rung dikedhok. Lah kok kita iso nyemplung? Aku njero men. Wah, trembelane iki weh lah Dewa Trandala. Hus. Dinekke trembelane kok ngunekke Dewa Trandala kita iki aja mati, kita aja mati. Heeh. Mergo lagi golek. Saja sembrana. Kita ulun jarwani ya. Pancen iki dadi lelakon kita. Oh, ngaten. Iya. Kita ki titahing Jawata, mula sing gawe kodrat lakuning titah kuwi ulun. Oh, nggih. Berarti kita kudu manut. Kita sapa? Lho. Pukulun mau nyebut kula sinten? Kita. Pukulun ulun. Ah, berarti kula niki kita, sampeyan niku ulun. Ngene ya. Kita iki sebutane kanggo titah. Yen dewa nyebut kowe iki kita. Oh, berarti kita niku bisa kula, bisa sampean. Tegese piye? Nek kula nyebut sampean berarti kita pukulun. Ora, kuwi sing ngucap ki dewa. Lah nggih, lah berarti kita niku saged kula, saged sampean, ulun niku ya iso sampean, iso kula. Ah, ngono kuwi bener. Ah nggih. Terus kersane kita Bathara pripun? Ulun mengkari manut. Wah, lah iki mecahke sirah iki. Ampun pukulun. Ampun pukulun, kula pecahe kapan-kapan. Hus. Malar dipecah. Ngene ya, Bagong. Iki mau lho ditimbali Sang Hyang Jagat Girinata. Yang Sang Hyang Jagat Giri Pratika. Nggih, kersane
Kula didhawuhi pengkon menggak kekarepan kita nggon kita bakal golek dalaning pati. Ngono? Ya? Nggih. Sidane mboten golek dalaning pati kok kula. Lho. Golek dalan apa? Kula sing kula seneng golek dalan ring road. Aya ora. Dewa tahu aja. Wala turun dulu. Setan tenan nggih ra. Nggih, keparengipun. Merga iki bakal dadi kamukten kita. Oh, kita bakal mukti. Iya, kita kuwi. Ha iya. Terus rananipun menapa Bu Kulun? Kita bakal urun paringi ya kuwi wujuding pusaka. Pusanganipun wujudipun jenenge apa? Ingkang winastan kalung robyong kencana. Waduh. Kalung robyong kencana. Iya. Wujudnya kaya kene iki. Iki kinan mareke jeneng kita. Kalung po genter. Kalung cekuk truna goblok ora. Pukulun ampun emosi to pukulun. Nek omongan kali kula niku kudune pancen kaya ngaten iki pukulun. Nggih, pukulun kula tampi terus kula kadhawan punapi. Kita mlaku wong ngidul bener. Oh nggih, kenapa tekan dalan gedhe? Minggo kita terus nokol petukno mutar kowe. Pukulun ampun emosi. Ngidul niku dalan gedhe pukulun. Maksudku aja nganti kok tok embakne kaya neng kene. Ngidul terus kae lho. Ngidul lurus. Nggih. Mengko kita bakal ketemu suwijining ratu. Oh, enten wong main, ora? Kenci. Tegese kita bakal ketemu Nalendra. Oh, mekaten. Nalendra engko dijuluke Prabu Kalasreng. Kuwi sing Ngidrawara Drupadi. Ah, ratu mau patenana. Terus pusakane kalung robyong kuwi digdaya. Kowe bakal digdaya kliwat ukur limpat ing Saniskara. Bebasan Guru Kencing berdiri. Bebasan tinatang mendat jinara menter. Nggih, ngestaken dawuh nek wis tak pateni sandangane Nalendra mau nggonen agemen terus kowe dadi ratu. Niki omong kosong napa serius? Dewa iki ora tau omong kosong. Mesti nyata. Siap. Sendika. Wah, gleleng iki. Dadi ratu mulih nemoni Murtiyem. Bojoku mesti pangling. Mase kok saniki sandangane kaya ngono, Mase. Sampluk cangkeme dies. Karo bojone kok kaya ngono. Pukulan. Kula nyuwun pamit kula majeng mlaku ngidul mrika. Nek ketemu karo ratu jenenge Prabu sinten? Lah, modal ora. Dicatet mula dicatet aja sembrono. Kalasreng. Serem apa sereng? Sereng. Wujude buta. Patenana. Sendika ngestaken dawuh. Kula nyuwun pamit Bu Kulun. Titah ki aja nganti disiki dewa. Kualat. Ulun sik sing munggah ning kayangan kita mlaku. Sing keri, nek kowe ninggal ulun tegese kowe ora ngurmati lan jeneng ulun. Oh nggih. Monggo Bu Kulun kula aturi tindak. Ulun kondur makayangan. Nggih, ngatos-atos Bu Kulun. Salam kagem Bathara Guru nggih. Wus. Kita iki ditakok salam. Salam kangen. Kula kali Bathara Guru niku suwe ra ketemu. Kula tak ana minggu tak sok mriko. Om dengkul matos. Werna-werna ora. Om. Wis nun kondur makayangan nggih. Ngatos-atos Bu Kulun.